Ah, mampir sik nang pos kamling. Bali seko. Tenang. Pos kamling kok ora ono wonge babar blas iki. Kudune kan ono sing nunggu. Sepi ora ono wong babar blas piye to iki? Ono swara kok ora ono wujude. Oh, wong loro iki suarane iki loro iki. Demit iki mesti. Ono suarane kok ora ono wujude iki piye? Guyu. Waduh, ora ono wujude iki kok aku krungu swara. Wong guyu. Wah, iki mesti demit iki. Pos kamring kok ora ono. Uangnya babar blas kan begini ya dimanfaatin nggo jaga nggo rondo uangnya babar blas begini tapi nebe ya kurung suara suara guyu. Wah, se ini mesti demit iki aku kudu anu sik ngiris kok ini onone suarane kok ora ono wonge. Malah saiki aku krungu swara wong nyapu. Tapi ora ono wonge. Wah, ini demit iki. Ono swara wong nyapu kok ora ono wonge. Iki demit iki. Wah. Takut.